Pondok pesantren sangat sedikit. Akeh sing ora diterusno. Ini banyak, kadang-kadang sebab sesepuhnya meninggal, akhirnya yang ditinggalkan tidak bisa meneruskan. Ini prihatin kita. Makanya monggo kita memberikan bantuan kepada mereka-mereka yang kader-kadernya kurang. Ini kita ajak bermusyawarah, kita ajak aman-aman Rasul Masail, biar dia itu merasa tanggung jawab. Ini yang pondok itu tidak bisa dibangun, itu tidak bisa, tidak seperti madrasah. Kalau madrasah itu kita bangun madrasah kita, tapi kita membangun pondok tidak bisa. Fadlul minallah, betul itu. Kalau pondok pesantren fadlul minallah. Kalau sudah mendapat jatah mempunyai pondok itu, ya di mana saja dia akan diikuti santri. Tapi kalau madrasah tidak bisa kita mendirikan madrasah. Makanya sing duwe pondok ini sing tenanan. Itu amanat dari Allah Ta'ala kepada kita sekalian untuk menyampaikan syariat agama Islam kepada masyarakat. Loro Mbah Kiai Marzuki niku ngeten. Kowe ora usah poso nek rakan terus. Mangan sing wareg terus sing tenanan. Niku kula cocok. Kowe gak betah poso ya. Saman ya cocok. Timbangane poso gak kuat terus mangan sing wareg terus sing tenanan. Niku Mbah Kiai Marzuki. Nah poso terus randres po yo iso. Mau napa ngapalno alfiah ora tau diapalno po yo apal. Bener niku. Mangan sing wareg terus sing tenanan apal niku pun sae. Lah nek kuat poso langkung sae nek kuat poso. Nek ora kuat nggih ngoten niku mawon. Nah, tirakate teng pondok niku napa mempeng. Mempeng pun pokoknya mempeng insyaallah hasil. Aja rumet. Nek teng pondok niku aja rumet. Ana temuru karo ngrimet. Nek kapan wareg turu bareng sowan luwe tang ngene ngliwat malih. Lah nek jenenge santri ruwet niku. Aja dadi santri ruwet sakit sing tenanan nggih niki. Mbah Ki Abdul Karim niku nek kapan nek wong sing gelem ngaji bungae boten karuan. Sampai damel tulisan nek mulai aja lali oleh ngedep gambar niku. Mbah Ki Abdul Karim nek santri pamit mesti ngoten. Sing gawe kula niku Mbah Pekeh pare niku santri kuno ta mriki. Dan begini Mbah Kiai Abdul Karim namung ngoten. Kowe nek mulai aja lali oleh mengedep gambar. Mbah Kiai Marzuki mboten nate tindak, tapi nek krungu santrine niku ditakokno iku piye? Diaturi alhamdulillah Kiai sampun dadah oleh mu alhamdulillah mboten karon kathahe. Wis alhamdulillah bungah. Mbah Kiai makrus benten malih, piye maksud niku sering tindak. Nek kerungnya nek santri ini duwe napa santri pun gak ada pondok niku diampir walau sak Fatihah mesti tindak ten Banyuwangi napa gak ten dalan niku enten santri sing pun gak ada pondok diampiri senajan mung diwacana sak Fatihah. Dadi Mas saya tiga niku sing paling diremeni taklim. Dadi nek sampean pengen barokah ya sampean sing mulang. Wong mulang ora kudu sedina. Pokoke aja gak mulang. Sebab kita memberi taklim ini bu, insya Allah ahli sunnah betul bakal hilang. Nah, usaha gelem mulang ya jadi jaga no. Ahli sunnah berkembang jadi jaga no. Saya itu nih bu, oh sak sak gede, buta telu buta patut, ahli mau mongko. Makanya nek apa gen mulang ngoten sitok, mulang 10, sitok mulang 5, ulak kata nih bu makanya. Saat desa ngoten mawon, ojo tukaran. Santri dadi kiai kok tukarane ora pantes niku. Wis kabeh wisatah dhewe-dhewe nggih. Wis koyo rezeki ngoten lho. Iki sugih ya aja kok drengkeni. Iki rapat yang dhewe ya aja dilok-lokno. Dadi santri niku koyo rezeki saestu niku. Nek rezekine santri kata ya ndelik onyang dia diuber mawon kali santri niku. Mulane napa? Monggo. Taklim niki lho. Niki insya Allah nek sampean gelem taklim lu baro kamar kok mbah-mbah sepuh sedaya niku remene niku. Niki perlu kula aturaken ten panjenengan kenane saged roh. Napa niku napa sing dados keremenane para masyayikh kita sedaya. Niku insya Allah nek kapan sampean gelem mulang ngoten nyambi gawe ukur-ukur niku dadi. Sampean titeni, sampean di santri lir boyong alim kok nyambut gawe tok ora bakal dadi. Bener sampean titeni. Mau kalau mau ditanya bolak balik kok. Santri boyok iso ngaji kok nyabut kayak dok
mboten dadi. Kula niki duwe duwe mriyenten kene kula niki lare Madura, Sukron. Niku nggih wonten wangsul kula kan kan gadah pondok, mbok melok mulang. Anu kula tasih badhe padha sangu. Guys, niku ngoten kapan nyambut guys, penak ngoten blek. Sampai ping 3. Masan ping 3 angkat tangan piyambake. Gelem mulai ngewangi wong tuane. Ten pondok Karang Nongko napa pundi nika pamekasan. Niku mulai dereng enten 2 taun niku lho saged haji bareng wong songo. Masyaallah, kok penak men awakmu. Nalika nyambut gawe 3 taun niku mboten enten apa-apane niki kula aturaken ten panjenengan aja wedi ora mangan. Tenang sama mulang dicukupi oleh Allah Ta'ala. Kapan kowe takwa Allah dicukupi lagi insya Allah, ndak mau ndak punya masalah yang sulit. Nanti nek kapan belum mulang insya Allah paling barokah, ora bakal kurangan mangan. Wong bagi makro sing men harus diamuk wae. Wis ta mulang nek gak mulang nek mulang gak mangan ketokon kupingku sampai ngoten ning endo. Oleh ngatekno ten putra mulang kok sing tenanan. Nek kowe mulang gak mangan ketokon kupingku sampai dawuh mboten. Ya saya estu. Alhamdulillah. Kapan gelem mulang saya estu masyaallah. Dipun paring barokah kali Allah Ta'ala. Nggih mergo awake manut tuntunan Kanjeng Nabi sing di dateng napa. Bali wa ani walu ayah. Wis to sak isamu tekano. Dadi umpama iso mulang bocah cilik iso mulang min abdul ibadah tarbatul bani wal banat. Aja dianggep mulang bocah cilik mboten tenan tegane niku paling gedhe ibadah. Min abdul ibadah tarbiyatul banin wal banat. Mopo iki bocah cilik-cilik sing dereng iso salat, dereng iso maca Fatihah sampeyan no, dibenerno oleh maca Fatihah dibener salate niku min abdul ibadah. Aja disepelekno. Lah nek niki mboten ramo dadi napa no, niku mangke. Mulane diramut dan dadi wong sing ngerti ibadah mangke dadi wong apik. Niku napa niku kewajiban awake dhewe, kewajiban awake dhewe. Pun pengaruh saking Joko ora karo-karo wis ora usah direken, wis pokoke awake dhewe nglakoni kewajibane awake dhewe insyaallah mangke diturun kali Allah Ta'ala.